arepmu. Lah tak wene obat, Mbok, diombe. Obatmu apa efeke elek ngono. Enggak ada efek samping. Efek samping gak ana efek depan. Oh, ini terus aku. Ya. Lah, dalah. Ki sedulure nyong ki. Iya pada dalange. Lah iya ki. Lah irunge pada karo nyong ki. Ya, ngerti apa gak kon? Hah? Ngerti ora kowe? Gak. Istilahnya itu nek Jawa Tengah, kuwi bagian kene karo daerahe Cinto sing ya seje no, Pak. Wah iso. Kowe nek ngarane kene telo. Heeh. Iya ta? Yen kono ngarani muntul. Apa? Telo kuwi muntul. Muntul? Heeh. Yen kates kuwi gandul. Lho. Seje ta? Kates ya apa? Gandul. Gandul. Lah takoke kowe nek ngarane kene telo. Heeh. Iya ta? Yen kono ngarani muntul. Apa? Telo kuwi muntul. Muntul? Heeh. Yen kates kuwi gandul. Lho. Seje ta? Kates ya apa? Gandul. Gandul. Lah takoke. Emak aku wedi. Lah kok wedi? Aku omong-omongane gak iso palang ora ae aku. Lah aku tak critani. Iya. Nek telo kuwi muntul, kates kuwi gandul. Iya. Nongko kuwi nangka. Istilah o Banyumas ya ora enek. Oh, air. Ora enek. Anu o ya ora enek. Nongko ya nangka riko rika. Oh, iya. Iya. Pamane mlaku kok nggawa ora nggawa nongko tok ora nggawa apa-apa. Iya. Takoni, "Yu areng ndi? Areng pasar nggawa apa ya piye nggawa nangka tok?" Ini nggawa nongkotok iya umpamane kok melakunya kuwi nggawa telo siji ya ada terus nggawa kates yang kuwi terus nggawa nongko iya yuk warung pasang nggak apa-apa kaya nggawa muntul nggawa gandul nangkotok nggak muntul nggawa gandul lah kuwi nangkotok wien gawane siji yen loro iya telone loro katese loro nongkone siji yu areng pasan gak apa-apa lah muntul-muntul ambek gandul-gandul iya iya masuk iya masuk daerah kuwi macem-macem lho iya ta iya kene-kene kuwi halus iya Yogya terus wetan Surabaya iya ya apa cak kabare ya apa ya api-api ae jangkrik gak tau ketemu nang dia jangkrik dewe kan karek Surabaya itu biasa kalau sehari-harinya memang gitu itu kalau nyebrang laut Madura sudah lain lah Madura iki aku sudah belajar gue ngerti ya nek iso cara Madura gue bisa dari mah kabarnya beres ya beres Gus bu pelak macam Madura pelak nah bisa ya bisa yang ngarani sedino searah rong dino dua areh telung dino tiga areh sakwulan sebulan ababmu Gus lo katanya sebulan tak balas kan iya nah sedino searah rong dino dua areh telung dino telung areh sakwulan telung polo areh ora iso nyebul tau gue tolong polo areh iya gak sebulan kowe arep bales ta kuwi iya iki kowe... mang iya metu lagune ala Jawa Barat iya to kendangane Jaipong iya wong kowe ya pelate tari iya kowe penggaweanmu ya MC iya kalau lagu Mandarin kadang-kadang MC itu nyanyi dulu toh iya buka langsung nyanyi iya umpamanya di Hong Kong nyanyi Mandarin bisa enggak iso coba iya ah tak mana wah kayak penyanyi top aja oh iya oh ni ma pusing hai oh ni ma pusing hai semok wiliang hai semok wiliang hai fuyunia patung sisi patung si semok wiliang semok wiliang tumuruna ono putri sini
gerobak. Rungokna ta. Coba dari refnya aja, dari refnya. Enggak dari depan, dari refnya. Kok koyo ku andande lumut to mburine kuwi mah. Buyunia. Buyunia. Tumuluna. Ya ta? Putri. Andande lumut kuwi. Panjenengan mah mirip. Mirip kuwi sabrebetan meh padha. Tembang-tembang itu kalau diayati sembarang itu enak lho, Pak. Iya. Kaya nek Surabaya kidunga. Iya. Terus lagu Cucak Rowo. Iya. Manu e Cucak Rowo. Cucak Rowo. Dawa buntute. Iya ta? Buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh enak e. Nah, iso ngono kok. Iso. Manu e manuk gagak. Manuk gagak mencok nok tunggak. Ono cewek kok sawang lagi macak. Bareng-bareng aduh manuk kundangan. Manuk cipret. Nek cara kene. Kene kuwi penjak cara Surabaya kuwi cipret. Manuk cipret. Buntute saipet. Mangane ana suket-suket. Bareng-bareng aduh manuk kupurat. Ya cocok ya. Wes kuareken to. Iya. Jeneng manuk kuret. Iya, ya. Andeng-andeng duo lambe Mas Bagyo. Dipandeng kok malam rene. Andeng-andeng duor pipi Mas Bagyo. Dipandeng kok merahati. Langka isa aku pokoknya. Andeng-andeng duwur dodo Mas Bagyo. Wani mandeng bayar piro. Dodone ora apa-apa. Andeng-andeng ngisor udel Mas Bagyo. Andeng-andenge kebangetan. Manggone kok ya ibu teman. Kok larenu culika kok. Andeng-andeng nyelempit nduk bokong Mas Bagyo. Nah iki tak urus iki. Kok nganggo diurus to Bak? Wong kuwi kembangan kok nyelempit nduk bokong. Wong sing mandeng wedi wong lho kan ya kena to ya. Iya jane kuwi wong kembangan ayo wong sembamong bokong bokong eling marang tuwa aku. Iya. Piye? Eling, aku kok gini Mas Endus. Aku terus mampir Solo. Terus nang Solo nang di? Ke Pasar Klewer. Oh, belanja tak? Tuku rok. Tak gawa mulih nang Jawa Timur. Sik apa ora karo aku kae to, Pak? Lah iya iko. Daster abang kae to? Iya. Terus lah kok aku nukane bojoku digawe maratuwa. Padahal maratuwamu kuwi bodine ya padha meh. Padha. Dedeke ya padha. Iya. Lah kuwi dienggo maratuwamu. Dienggo ambek maratuwa. Oh. Ya ngene kuwi nyugakne geni nang pawon ngene. Lah. Terus? Lah aku mulai tanggapan jam setengah papat kae kok. Terus? Ya nyugakne geni ngene iki ya. Tak cebleki bokonge ta. Kowe liwat lawang pawon to? Iya. Tak ceblek bokonge. Ya ini kok mateng. Iya ini kok jodok wedang. Apa ya kok ceblek bokonge to? Ora tengok cebleki ya. Gak ngewenan bar ngono lah kok maratuwae noleh piye bojomu nang sumur le kisinan wes aku koyo sambil mledek kisinan kok kowe kisinan aku gak wani mulai aku nyang kali ya ngantuk raup lah suwe-suwe wetengku luwe. Mulih jam 4 kae. Lah kok maratuwae wis maca ayu no isan. Wis papakan ambek maratuwae. Lah kok ya dilokne. Nang ngelokne ya ora ngelokne ya.
caedan. Ya orang ngilokke to kuwi. Ora ya. Caedan. Karo guyu-guyu batin ku apa pengen dipindoni nek. Kowe mantu sing kurang ajar kok kowe. Nderekke jeragan iki wong sugih lho, Pak. Iya. Iya ta? Bayarane awake dhewe piro? 500 to. Jangan engko nek anu nek jeragan teko ae. Dileni. Awak demo ni, piye? Jaluk undang-undang bayaran. Oh ngono? Iya. Oh iya ora apa-apa. Waduh, katok. Katokku suwek, Gus. Wong cilik meno retek jare. Sik. Aku ki sakjane mbok arep ndek bojone juragan. Nggih. Sugih. Kok to? Mobilku 20. Nggih. Omah 30. Oman kok ngono akeh. Ning atiku iki ora gembira sakjane. Lah kok sakit mboten gembira niku napa sebabe? Lah kepiye nek ditinggal lunga terus? Lho, aku ki kurang kasih sayang. Apa ki perhatian karo kowe sak jane ki yo? Harta itu enggak jaminan kebahagiaan seseorang. Ngono ya. Abang jadi cekoli ngeten lho. Piye ta? Kowe piye to, Pak? Rumahku nek senapani. Ngene lho iki teko dalane ajar iki. Bondo donya duit. Oh. Duit. Duit lho, Pak. Iya. Kene to, ah. Sing apik piye mau carane? Nggih. Tampani. Alon-alon. Loh. Nggih, menapa napa? Terus. Terus. Ayo kuwan, niki paling isine nggih dhuwit klitik. Pokoke iso ta, Pak? Klitik. Dhuwit klitik iki ketara ngene. Dhuwit sing durung guntingan kuwi. Oh. Lah ndoro iki nek blonjo apa ya gelem titik ta, Pak? Kowe iki mau, Dok. Ngopo karo nyonyahku? Niki bagyo niku lho. Kurang ajar kowe ya? Napa? Eh kurang ajar kowe. Mboten garu aku mbok. Terayak wong loro. Panganan ngono kok. Sik to bak kok panganan iki piye wong bendarane kok panganan iki lho. Lah iya aku kok dikira mboten napa-napa Kang Mas. Ngisin-ngisin iki. Lah kowe ndoro yen bengi kok sampun duka. Kelawa kula namung pun pijeti ngaten lajeng wonten kamar. Pun pijeti pun pijeti. Ya mau lho ning kamar. Mangsane. Kula mboten napa-napa, niki lau mung lho ngeten. Pun lho. Piye to? Piye berhasil iki sukses. Kowe jadi pengen. Ayo pengen. Masa dalange mah. Kowe ora tau ngono. Sanake pengen. Bareng. Aku wis malah dadi pikiran iki Gusti Ayu iki. Piye? Mopo bojoku? Ha iki kaya sing karo aku awakmu neka Solo kae. Piye ta critane aja diceritake. Nggih saestu niki. Nggih. Pengalamane Badya rumiyin. Nggih piye? Kula niki kali Badya lulusan STM. Mesin kuwi mesin. Kerja teng bengkel angger malam minggu ni susah angger wangsul. Lah wis penuh ya, Pak. Penuh. Tapi kowe lumayan entuk lungguan. Aku sih ora. Lah. Mbake ya sakmene kira-kira. Lemu-lemune semene ya? Iya. Lah kok gocekan ngene gak oleh lungguan. Terus tak tawani, "Mbak, pinarak mriki lho aku." Lah pinarak nang ndi wong kursine penuh? Tak pangku maksudku. Ya omong ta yo pangku. Akhire gelem. Kok iso gelem piye? Bejo deh, bejo. Nggih mriki, nggih Mas, kula nyuwun
nyuwun pangku ngene. Terus lungguh pelek ngene. Terus tak ambu klambine. Pabrik iki kerja jam anu ter pabrik jamu, Mbak. Nggih. Mergo klambine mambu jamu. Oh. Lah kok Mbak iki ya ngarani aku. Mas kerja teng bengkel ta? Kok ngerti? Kok ngertos, Mbak? Lah niki dongkrake munggah mudun. Jalan geronjalan ya tak omongin Mbak, ampun gerak Mbak, terus niki mengke malahan wah Mbak ambro aku wis katutan dong kok iso kok ngono wis ora kuat berapa tapi desa menika bisnisipun dorong menika lancar ya wis pokoke kowe caloro melu aku sak matimu nggih tapi aja kuatir ya tak undakno bayarmu piro sih bayarmu sasi piro 100 500 nggih 500.000 ah nggih ha engko sasi ngarep tak undakno dadi setengah yuto alhamdulillah wis seneng kowe diundakke iki goblok iki mergo gaweanmu apik kowe diundakke kowe goblok apa piye rungokke ndoro nek ngendika to ya dijelaskan lagi ka mas iki bayarane awake dhewe kuwi 500.000 sesasi ya terus Mas, sasi ngarep tak undakno dadi setengah yuto. Wis pas kuwi. Lah kaya tebak iki. Iki kocok iki. 500.000 karo setengah yuto kuwi padha. Tapi yuto. Ayo cah iki ora sekolah ya ngene iki. Yuto ya akeh iki. Sekolahmu kuwi wis setengah yuto ya. Bayarmu kuwi 500.000. Kamu 500 aku setengah yuto. Tak kandhani ya. Kuwi padha. Tak kandhani nek jenengmu ndak bayare kuwi, kuwi kudu ana prestasi. Ora mung matonmu ndakke. Gareng, gareng. Gareng. Sikil, sikil, sikil. Oh iya. Kiwo, kiwo mau kiwo. Panggang ilik nih ya. Kono dalang aku wayangi. Nek perkara duit kene. Nggih, Nak. Oh, wong juragan suwe. Nggih, nggih, nggih. Pira to dalung? Pira? Kaya King of the Year. Nggih, ngono kuwi. Digunting. Palsu piye? Wong iki lagu nyelene nggone bendahara kono. Niki palsu no mboten, Den. Biasane nek palsu niku enten tengerane. Piye, Pak? Tengerane apa? Lah nek atusan niki oh, nek atusan niki biasane nek doyak-uyak ngoten nek palsu lho. Heeh. Kupluke niku ceblok. Oh, nek doyak-uyak kupluke ceblok. Oh, iya ta? Nggih lha niku. Kok tau yak-uyak kuwi? Anak niki mboten niki mboten ceblok. Coyo wong kertas kok. Ya ora palsu no ya duwite juragan kok. Lah niku wau iki dicarane ndelok duit palsu karo ora kuwi lho. Tiraba Pitrawan. Asli iki. Asli. Iki dereng guntingan to. Wong tak guntinge. Padahal aku ro mau ditembeli kok. Iki tetes sitok no aku ya. Lho lho lho. Kok disak meneh? Orang digunting ya. Kang Mas, naruh duit, naruh duit lho dilebok oleh. Kang Mas ora kangen po karo aku. Aku kangen karo sliramu diajeng. Aku telung wulan ning luar negeri iki runoni-noni londo. Wah, jan ne yo tetep ayu kowe. Ah iya, saya tuh kangen lho ditinggal lama banget. Berarti bak hari ini kita free nyambung. Iya. Kowe tetep bayar utuh. Seta jelas. Gini lho papi, aku tadi pulang dari papi, pasar. Papi Gar. Gini lho papi Gar, Neng. Aku tadi pulang dari pasar tadi gangguin brandal-brandal dua. Aku gangguin aku dicolak-colak gini. Piye-piye sih? Dicolak-colak sini. Terus dine. Terus sini. Terus dine. Terus marah toh? Dine. Kurang mau. Liane sih ono toh? Kok aku nggo praktek. Kamu tuh dari mana? Kok sampai ketemu brandal-brandal? Belanja ini kok, Ibu. Kok nyelake ketemu brandal itu di mana ketemu? Anakku diganggu karo brandal-brandal bocah brandalan iki. Tadi uangnya piro? Dua. Loro. Iya. Kurang aja. Brandane bagong kali yang metu. Piye ciri-cirine, Mo? Tapi ini yang tadi yang ganggu saya ini. Iki ya? Yang ini.
Iki bagianmu, Pak. Iya. Ayo kok kudu merantasi. Ajeng napa? Sok ngajak. Aku ning burimu. Iya. Ajeng napa? Betul menapa? Lah kok tangane dicentelke ning ngene boyok. Mboten ngaten, sampean kok wantun ganggu. Ganggu ini padahal anak secantik ini. Umpama saya itu ganggu, apa tidak boleh? Ya nggak boleh. Apa sebabnya? Karena loh, yang ini juga praktek toh, Mami? Mau apa? Ya nggak mau apa-apa, nggak usah punya anak kok. Wani ini? Eh? Wani? Aku neng burimu. Aku neng burimu. Alah ngomong tok ae kok. Kuprit. Ini bos besar pengusaha yang sukses. Ora sembrono to kowe? Pabrik biting rampungane. Nyaten bos. Pengusaha besar pabrik biting. Dugi kula teng mriki kalian adik kula Bagong niki mung beteke arep ngelamar putrane panjenengan. Sik tak tekoni. Kowe omahmu ndi le? Hah? Kula omah kula pecuk-pecukilan. Dul desa kek, pecuk-pecukilan. Dewe-dewe omah. Aku mburine. Kowe ndi omahmu? Mburine pecuk. Omahmu mek. Mburine pecuk ya, Cak ya. Iya, iya. Wis ta. Cak desa. Iki dalang apa bakul sate nek nunggu kowe. Bagong omah ndi takon. Kowe omahmu ndi? Takon dalange apa? Mas. Aku minta tolong Bagong iki omah ndi, Mas? Hah? Bagong iki omah ndi? Ora mesti kadang kala papat, kadang kala telu kok, Mas. Iku mantung setengah mateng apa ora? Omahe. Wong apa kadang kala ning Jogja, Solo, ora mesti wong ki kadang kala ki ukurane beda-beda, Mas. Ki malah malah gendeng dalange. Takone omah kok ukuran. Apa ta? Omahe Bagong. Jam itu, Mas. Kadang mangkate wong omah. Jam 8 mati kok wong e. Ribon. Nah, gini. Nggih. Lungguh sing apik, rembukan sing becik. Nek ditampa aku kowe aja gelo. Nah, gaweanmu apa kowe, Le? Gajine pira? Ya, pengusaha. Oh. Usaha apa? Arep mangan ya usaha, arep rokok ya usaha. Ora ya pengusaha. Ayo mbok sing genah ngono. Kowe iki kontraktor. Kere gedibral 27 kok arep grayah anake gareng. Lha dalah. Saya suwe saya ngabangke kuping sampean. Aku wis sabar, wis sabar. Ngono ya. Mas, innallaha wa ma'asobi. Nah. Ngerti we? Apa? Apa? Ngono. Mula kudu mulat saliro ha ngrasa wani mawas diri. Innallaha ma'asobi. Ngono. Ngono. Dadi perkara kula mboten duwe ditolak. Sopo wangi nek we ngelirene we melaku we mesti tak tolak we mesti kere gedibal pitu likur tau diri dong tau mulai sabar sabar simbok nyekep mo SDM mas inna loha ma'as sobirin lu wes inna lillahi wae aku ayo hei ayo jat ngerti sapa aku tapi nggih kok enak wae to wong tresno niku cinta niku dari hati ke hati berpadu jadi satu terciptalah cinta yang murni wong ora ndegawean kuwi teorine nek saiki coba kowe delengen wong bebojoan jejodoan kuwi kudu padha ya ta pripun niku nek wong ya kudu karo wong nggih ha iki anakku wong karo kirek loro kuwi kok lho ya ora jodho Ndara Putri layu. Itu punya tujuan si Bagong niki wau. Arep ngopo? Memperbaiki keturunan. Ngono lho. Mono nek kon memperbaiki anakku kepiye to kowe iki? Arep merto kawin silang ngono. Belani to kowe iki? Kowe nggih mboten. Kowe belani ngono. Mboten, Dek. Kowe tak tundung lho, dadi kirim meh. Mboten. Eh, Joko Mas sing apik. Nggih. Ayo masuk. Gadis, weh, kowe ketok.
ketoke. Gun nyekle teko mik. Lu anyar iki. Anyar. Piye-piye? Kok iso gun nyekel mik iki piye? Ngomane iki gimmick iki. Contoh. Ngomane iki. Ya tahu ya Pak. Ya. Iki ora podo wekmu iki. Ganku semono. Nek upama mau didelok teko gadis teko. Lek isih gadis. Sing teko ceklamek. Isih gadis iku piye? Lek nyekel mic. Mesti ngene. Ngene. Nah. Sebab e iku mau masih gadis. Isih gadis. Nah, nek sing penyanyi nyekel ngene. Waduh. Ya iku piye? Wis kulino. Gon kulino tak tekoke iki. Pien. Nek ngene karo ngene kok iso kulino iki kulino apa? Kulino nyanyi lho. Tak kandhani. Pien. Kowe yo pinter tenan. Oh pinter to. Tak bedheki nek pinter. Wah, tekono. Bedone apa tahu karo bokong? Ora ono. Heh? Lek tahu bedone iku apa tahu karo bokong anyar iki. Lek tahu iki ya tahu panganan kae. Lah ya ora iso. Ora iso. Nek upama tahu. Ha. Mbok delok teko mburi ya tahu. Ha. Teko wiringan ya tahu, teko ngarep ya tahu. Iku tahu ya. Iku tahu nek upama bokong. Disawang teko mburi ya bokong, teko wiringan ya bokong, teko ngarep ya mbuh. Gladrah ngono kuwi. Gladrah. Yo tahu karo bokong mbok padak-padake. Sekarang saya itu bekerja bukan juru kunci tok. Lho, opo kuwi coba? Aku saiki dadi anu tukang titik watu. Tukang titik watu kok seneng lho. Lho, seneng tok. Senenge kuwi opo? Tukang titik watu ku tempatnya di pinggiran jalan. Yo, pancen pinggir jalan. Engko lek pas tik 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 ngono kae dilalah. Piye? Ono SMP liwat. SMP. Nah, sret. Lho, iya. Aku iso ngirek, Mak. Srot. Dene nyauri, Mak. Sret. Srot. Dadine. Sret, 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 sret. Oh. Lho, kowe mah dadi tukang apa? Didek watu. Goblok. Pi dadi tukang didek watu aku dadi mandor. Lho, kok iso dadi mandor? Lho, kowe ngirek sret, srot, sret, srot, tak pecat ta. Tas. Didek watu karo mandor gede sapa? Gede mandor, Rek. Kok galak men kowe? Lho juga. Wah, macan. Jadi juru kunci itu pekerja yang baik. Loh, sudah baik. Baik. Loh, pengalamannya apa? Pengalaman apa? Loh, pengalaman jadi lurah. Lurah? Lurah. Iso pidato iki. Aku kok. Iso kowe? Iso. Oke, dadi monggo saka kono. Teko kono. Selamat malam, selamat berjumpa pada malam hari ini pidato Bapak Lurah segera dimulai. Silakan Bapak Lurah. Lurah. Mboten niku wong fit mau. Eh wani apa piye karo dalange? Ani. Oh ngelak. Ayo. Ayo ke arah sanci. Wah. Bales itu. Ora bales kok. Lah iku jenenge yo bales. Matur nuwun. Burung. Pidato. Eh ben rada dhuwur dikeki ana, dikeki apa? Lurah tengah. Dikeki ana Mas, dikeki nah kowe. Watu kok gedhe ngae. Susah kuwate. Rusak properti kowe iku. Ora apa-apa. Watu ki critane abot. Heh? Watu ki critane abot. Dadi kowe rusak ya? Rusak. Aku dangkat.
Pak. Enggak, video. Silakan naik ke panggung. Aduh, bangun. Pak, iya, nak apa-apalah. Pak Lurah, silakan naik ke panggung. Iki Pak Lurah iki ne. Ugah no. Ayo, Andre, ayo, Andre. Bapak-bapak Kucing lu. Goblok siapa? Ayo. Liwat. Iya. Liwat tenang iki. Baru lah sendir. Jatuh kita nih. Iya. Bapak dukuh. Bapak RT. Bapak-bapak. Tuin poro tamu undangan. Lan tamu engkang. Matur nuwun. Sik, iki kok dadi pidato apa? Lurah, sik. Lurah, ayo ben sik. Terus bapak-bapak. Ibu-ibu, tuin tamu undangan semuanya. Tuin ya apa? Tuin itu semuanya. Oh, raiso, tuin ini sing kenal mote loro iki lho. Kuwi tuin jenenge. Ah, tuin. Ya. Ya, ngerti apa ora? Tuin kenal mote loro. Kowe ngene iki, aku terus curiga. Kok curiga? Lah kowe iso dadi lurah, iku wong pidatoe ora iso kok. Tahu jasa persamaan. Nah iya. Ya disamakan dengan yang lain. Nah, terus masalahnya apa? Programnya? Programnya yang pertama adalah perbaikan desa supaya desa kita maju. Bosan. Penonton kecewa. Ya, maaf. Karena penonton kecewa jadi pidato kok huye. Wes, iki Pak Lurah iki. Pak Lurah. Nah, ayo. Matur nuwun, sugeng tindak. Loh. Pidatone mau ki apa sugeng. Perbaikan desa itu lho, Pak. Lah iya lah kalangkae apa? Memperbaiki awakmu dhewe ora iso kok. Desa. Pemimpin ki kudu iso dadi contoh sing ora kowe. Tantang. Ya, Pak. Mangsamu iya pak lebok yang kotak tak jol bisa payu pak jangan pak jangan balik kanan balik kanan kesana siap pak balik kanan rumah tadi arah bro ini maju balik kanan krek sana kesini pak maju bro no balik kanan nah maju jalan. Nah, wes. Kowe ora mlaku malah kaya kodok mencolot-mencolot eh. Kok iso? Ayo. Sekarang pidatone Pak Lurah. Pak Lurah. Selanjutnya juru kunci Sherno. Arep pidato juru kunci. Juru kunci. Eh, juru kunci kok iso pidato? Ayo ra kok Sherno. Oh, kowe. Kok ngono? Ayo sing ngono. Kowe senyaro. Kowe senyaro. Acara selanjutnya adalah Sambutan dari Bapak Juru Kunci. Waktu dan tempat kami persilakan. Ayo le. Karena sunanku piye wong mesti kaya dhuwit sak. Tak wantemi engko. Ayo kedak. Kendang enak budewe, enak budewe, enak budewe. Enak budewe, enak budewe, enak budewe, enak budewe. Aki! Aki! Wes, ingin jang alat! Ayo, pecah! Aki! Aki! Ayo, betul! Aki! Ayo, pidato wis asam aku.
Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para mayit, para wedon. Iku gaya acara piye? Ayo. Para bapak, para ibu kok para mayit kaya para wedon iku terus piye? Lah aku juru kunci ya. Oh iya. Ya bener lek juru kunci iki ngene iki. Permasalahannya saya berpidato adalah masalah mindring. Besok datang ke kuburan jam 9 pada hari Jumat Kliwon. Terima apa? Kasih. Arep acara apa? Programnya apa? Arisan. Kon arisan bareng ini. Lah sing mbok ariske iki sapa? Wah, mayit-mayit iku mau. Ora ngrek kowe ora iso. Kowe ora ngrasake. Lho piye to? Dino iki-iki papan iki lagi sepi. Nah iya, kowe ora ngerti apa piye? Lho waktu kok begeret ae kowe iku. Ora apa-apa. Kunci. Dino iki ku lagi sepi. Tapi biasanya ini. Iku biasanya itu nek berziarah itu banyak. Kok ngenteni musik, ngenteni musik ku. Ngenteni musik. Ngenteni musik. Biasanya itu kalau orang berziarah itu banyak sekali. Yeah. Ternyata hari ini sepi. Apa wis padha sugih kabeh ya? Oh, ana sing. Ya mungkin iya mungkin. Mungkin sudah kaya mungkin. Loh, ndak eh tamu ta. Tamu. Iki anu pasien baru. Awake dhewe calon loro ati. Megah. Awake dhewe terus sirahe ning ndi? Awake dhewe tak. Malam mau ngapain, Mbak? Nah, kita. Apa mau bapak saya kunci? Oh, bapak saya kunci kuwi urusane. Tak pikir nek iki boleh iso ngomong, tak pikir stempel kuwi mau. Ini manusia. Jadi nek sampean pengin jalan-jalan karo yo ben padha penak ya. Ya. Sampean iku mengenyek. Mengenyek wong ene bojone. Mandus. Pripun? Nyun ngambil keprae, Pak. Pinjam keprae, Pak. Ngopo, ngopo, Mas? Ku nutuk iki lho, Pak. Rasane kaya ngono pun. Kowe yo kudu sadar bentuk. Oh, betul, Pak. Kaya wis. Kaya ngono kaya Gusti Allah yo maringi ngurangi dedek. Ayo, ayo, sampe sing malah yo. Ning munculke keluyane ya Mas ya. Aku montor apa piye iki? Kayak potong rumput tadi. Iki ngene kok. Jumbo karo unen. Jumbo karo unen-unene gareng sing kaya ngono lak rumangsa nelongso atiku. Aku kudu nekat iso sugih, iso rabi karo anake si gareng. Lah ki ras pantes males golek pesugihan apa? Ya ning kene iki, ning kene iki. Jenengan arep napa? Pados pesugihan. Pas. Sampeyane pados pesugihan pas. Teng mriki pancen panggone. Contone pun kathah sing mriki sukses. Oh, lah kuwi. Oh, niki daftare. Ono daftare. Iki dalang entus. Lho, punate mriki. Nyumbang apa? Sukses nyumbang gun. Wah, layak saking suksese dalang entus sampai digawe patung kaya ngene iki. Iki yo ngenyek yo. Iki ora mung dalang entus to. Dalang liya-liyane. Oh, nek mumpun nggih maringi mriki. Monggo. Lho, poniran. Ha. Ponijo. Wong iki kene tok ora kono. Lah saking akeh diledek rada ya entuk to. Heeh, nggih. Kabeh padha sukses ning kene perlu. Ati mubeng ngene. Pripun? Niki contone pun kathah. Oh, iki sing tiap sukses niku ora ketang sithik niku sak kersa jenengan maringi napa monggo. Sinden ora sinden, sinden sing ora-ora. No, sinden. SS sinden. S sinden lho. Lah iki Dewi. Dewi. Sinden. Sopo wae? Dewi iki bojone Dewa. Kok iso anggar Dewi bojone Dewa? Sinden nggih mbonate mriki. Sing mriki sinden sindene. Sinden Mbak Lia. Oh. Lia. Mbak Ngatijah. Ngatijah iki sapa, Pak? Ngatijah iki dukun bayi. Dukun bayi ta?
Pokoke kata sangen. Mimpo cekak cukupe. Ika, iku lo Bagong. Ika. Ika tiem. Nika tiem. Oh. Melu rene. Niki. Hah? Karepe arep njaluk kowe dheweke sugih ngoten. Iki kula tembung kesik. Nggih. Mungkin tompo lan orane kula mboten ngerti. Monggo. Pokoke nek kula sampun kelampahan, nggih, nyuwun napa mawon kula. Matur nuwun, matur nuwun. Pokoke rampun beres. Nggih. Siap mawon, siap mawon. Siap, siap. Ayo siap, siap. Siap, siap. Jenengan amat manut kula nggih. Nggih. Oh, bareng. Om bimbalaikum kam. Iya toh. Wis jare berdoa malah iki, Pak. Lah ya berdoaan iki ham-ham. Eh, alate. Waduh, kok ati sing nganoke. Lah ya aku pengen sugih jenenge. Danyangane bojone. Danyangan. Iki ana wong loro ganteng-ganteng iki sapa? Ah ngenyek, rupane kaya ngene wong loro ganteng-ganteng. Danyangan kok ya loro ganteng ya? Ayo kok ya. Kula pun Bagong. Kula Petro. Kowe mrene arep ngopo? Kula namung kepingin sugih. Sing tanpa nyambut gawe niku pripun? Kaya ngono kuwi basa ngendi? Niku basa Ngawi. Pindah. Pindah di Sragen. Aku ya rada keju iki. Lah mong nek rumangsaku mau ana danyangan nang ngeret bok. Radi caket. Radi caket. Nggih. Tak bantune. Iya, kowe iki sok candaan. Iki nek jantung ngene ngono, nek kena gawe pilek lho iki. Wes. Iku iso. Iso. Tontonan iki piye to Pak Dalang iki lho? Pripun? Pripun kok nakal-nakal kabeh? Nggih paten sak-sakane pun kaya ngoten. Niku nek sampean niku keju niku pergene. Sing dikanjeli kok teng mburi tok e. Jadi ke, tengah cengke, kudu diganjel ke. Iya. Ke, beten patokan ke. Nek sing anu perlu sama Rene aku tak runo ya. Moh. Ayo Rene. Moh. Rawannya pengen. Pripun.
apa sike to tak benake buntut. Basa ndi kok sikee? Basa danyangan iki. Berarti danyangane iki nek mundur kudu nggawa sepion. Ben ro buntut tak mundur. Aku tak tekan meneh. Nggih. Kowe kepengin sugih. Leres. Arep kok nggo apa? Nggo apa? Nggo rabinah. Ojo. Nggih, kangge supaya kula mboten kekurangan napa-napa. Duwe karep napa-napa keturutan ngoten danyange. Apa kowe saiki urung duwe dhuwit? Dereng. Iya, nek pancen kowe kepengin sugih. Oh, tak suntik polio iki to e. Iki lho. Walus e. Aja entek-entek. Bisa ngomong ora rasa demok ya kuwi. Kualat. Ya ora kualat. Dalang iso kualat iki lho. Dalang iki kudu ora kena crutak nang kon. Dalang aten ngene-ngene. Nek kene ora entuk. Ora entuk nang kene. Nang jaba rajane crutak. Masa ta? Haji. Haji. Oh sing tak kuwi. Pripun para danyangan? Sik sik sik. Sik. Oh wis kok. Ana ora percaya wis. Wis tenan. Kok delok awake. Sik to. Lah iki ana ndoke. Kowe jenenge sapa to? Asmane pun sinten to? Kowe durung ngerti aku iki sapa? Ah nek ngerti Pak SMS. Pak SMS opo eneng yo. SMS e yo mek. Oh. Aku iki. Aku dicedhek. Wah, iki seger tenan. Tenan. Wah, mosok to. Wah. Wah. Iya, obah to ya. Kowe tak edoki buntute ngamu. Meong ngono kok. Eh kucing apa piye? Buntutku cedhik pitak. Mboten. Kados panjenengan sinten? Aku iki sing ayu dhewe ngene iki. Nyi blara. Hop. Ini ngono ae sini lombok antek meletik rene lho. Nyai Blorong, mbok mugi panjenengan nika saged mitulungi kula. Aku sumpah demi langit dan bumi. Duwe bojo ngene iki moh. Kok moh nyepai tangga? Kok iso nyepai tangga? Lah aku elek bojone ayu. Ah contone bojone pur lak wong riwari kuwi ae. Gantengnya kaya ngono ta. Bayi dalange ndingkluk wis ngempet arep nguyuh ki kok dalang ora pantes. Ora pipis kok ngempet. Inggih. Aku kaget. Masa inggih lu kaget ta? Ketok lemah jantung ini. Inggi. Wis, kowe mesti tenang kepengin sugih. Leres. Cah bagus. Wong aku sing ula wae ora melet-melet kok kowe malah melet. Lah mulo kuwi aku makili ula. Yo gak apa ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting sugih, sugih. Mau tak balik nih, pingin. Kamu kau coba tak? Bingin tak cedak. Jadi terus bundi. Lo nek pancen gue kepengen sugih tenan. Aku iso menehi. Kau ngayu di apa pe? Wah, ini mual. Sakit. Tapi ono sarate. Ge. Kowe iso. Iya. Ngapa? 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 Ngapa?
sing apa ini lho. Ora takon apamu sing diano ngono ora lho ya. Iya, iya. Pripun? Kene wong loro do lungguh. Aku pengen ngomong tak tok kene. Sarate. Oh ditokne saiki ora engko tek. Ala ngetokne iki engko bae. Engko nek. Iki sithik sih. Oh, ngono. Mbok sithik. Oke, nggih. Pripun? Sing kepisan dirungokke tenanan ya. Lecah loro cah bagus kabeh. Kok geger bareng marem aku kene. Mundang kok bojo kurang delok. Iki malah do wong petok ah. Bar mambu mati terus mambu bulus. Nggih, kula pripun? Kados pundi? Dirungokke ya, Cak. Nggih. Nggih, nggih. Sing kepisan. Yen sesuk kowe wis do sugih kabeh. Biasane kuwi nek ngrungokke omongane Danyang, kuwi ora ngono kuwi, Mas. Iya. Kalau mengkurek biasane. Lakukan. Kalau mau beli ruang yang mau Danyang mau dandani mobil. Manut kalau jalani. Ini Danyangan ngadep kiri eloro turun. Ya. Lagi mana? Jambon. Ye. Wes ya. Ye, sambun. Iya sih, soalnya wes udah suge kabeh. Ye. Kowe ora teno lali karo aku. Mboten, mboten. Tegesipun lali menika tegesane piye wong sing bungkusane ngono kok tegesan ngawur. Tegese, tegese ngono kok ya. Ngerti ra Umar bin Khattab iki? Nggih. Wes. Mboten lali kali panjenengan pisan. Terus yen sesuk kowe wis do sugih supaya awet bondomu ben orang teh aku njaluk kowe ora oleh duwe bojo sak lawase. Lajeng terus bojo kula kalih sinten mengke? Wis pateni ae. Aku ora apa-apa korban apa kaya aku sugih. Nek memang kowe kepengin karo wong wedok, golek ora apa-apa. Oh, tuku oleh. Tuku ento. Yo, yo. Yo duwite ndi urung enek kok tuku. Namung niku. Dalange. Oh, njaluk dalange. Namung niku tok ndara Danyang. Isih ana. Kaping sajengipun. Hah? Kaping selajengipun. Sing kepindho. Oh, kaping kalih. Mikir ya nih. Ora mikir kok sik ndelok rupamu kuwi malah ki wetengku lara. Aku ngotoe kok. Lara. Lara ditinggal Mas Ji ya Ji. Ngono ya. Wetenge. Ya, sampean kapan mulih? Hah? Kapan yo nunggu travel. Aku lamong durung ram. Nika lo sing rusuhi. Rambaya kowe dandan kaya aku rene. Nggih. Rasudi. Dan petok kan. Ikan kaping kalihipun ketah. Nah, kowe wae sik tak cetak nganu kowe wae le ya. Sing kepindho. Aku wis seru jambon. Ora ae. Ireng. Kados pundi, kados pundi. Sesok aku gawekno kamar dhewe. Gawekno kamar siji wae kosong. Kangge menapa? Adres foto. Foto kamar singgah kosong. Nggih. Meneng wae. Kangge menapa? Singgo sesok aku nek moro ketemu kowe. Jenengan karo kowe. Prawu iku lho. Mboten mboten kleru sing diomongi aku iki. Iki sing diomongi Bagong. Iki iki lho. Lah wong kowe ra ngrungokke kok. Lah mana diganggu karo sapa? Biar nyepake kamar setunggal minangka kangge panjenengan Nawi Rawo. Mampu? Mampu ora? Mampu? Ah, mampu juga. Siapa yang enggak mampu? Mesti mampunya saya. Karena saya saja iya. Karena oh tutu. Nggih. Sing kepisan mau. Nggih. Ora oleh ndek bojo. Nggih. Ora. Saget.
Nek iso, sing kepindho, aku cepak no kamar. Kamar? Dewe. Dewe. Ora oleh ono wong sik ngerti, sing iso mlebu nang kamar kuwi. Oh ngaten, nggih. Amarga kuwi kamarku karo kamarmu. Aku masang tip mboten oleh. Nyetel video. Nggih, Bun. Nggih. Nggih, sampun menika kemawon. Namung menika kemawon. Ana anu nggae foto. Hah? Foto. Oh, nggih foto. Nggih sampul Yasin. Apa? Nggo sampul Yasin. Sampul Yasin. Kuwi aneh-aneh wae to, Dek. Mosok sampul Yasin gambare Bagong. Terus meneh. Nek pancen kowe tumindak rabine. Kowe kepengin rabi meneh. Nggih, upamane. Kowe rabi, nggih bojo resmi. Nggih. Kowe kudu ngerti akibate. Akibate apa ngono? Akibate udu bandamu. Napa? Nyawamu. Wis kadung sagul lho kowe. Aku ora lho, Gong. Kowe duwe bojo. Kowe mesti arep mati. Piye? Wis mati-mati opo kowe, Gong? Nek ora sugih. Nggih. Nek sagel sugih menika. Sugih. Iso sugih. Gelem, Gong. Wong peneran kon anu elekno lho ya. Ha wis to. Wis di bojo iki semarmu sak ora prabi neh. Ora ora. Arep golek kaya ngopo? Iso iso iso. Wis piye? Nggih. Nggih. Wis gelem tenan. Sagah. Sing sagah aku lho. Iso iso. Aku melu ngono lho. Aku ikut. Aku ikut. Nggih. Wis gelem tenan. Turun. Iya, saiki kowe mrono. Kulo mriko. Minggu. Nggih. Sun pun kasil pripun to mengke kula treke mriki nggih nggih sik namine jenengan sinten Katet Bagong Bagong jenengan Petrus alamat wis pokoke ngerti wis nggih pun pun mawon ya pengestune kula bali mriki malih ateges kula pun suki kula atos lho nggih ayo ayo kolae pertama jahat nang akhire koyo ngeten iki. Piye iki bojoku njok stres koyo ngono kuwi? Kang, malah iki kenging stroke. Tapi itu malah dokter pasti gak gitu. Iki niki nggih jenenge lakon wong urip nggih niki. Ibaratnya roda yang berputar. Nah, berputarnya terlalu ya. Lakone nang ngisor. Bagyo, dalam mau barangnya sak kontainer wis mbok kirimne urung ya. Kuwi piye kuwi stres koyo ngono kok. Barang nopo semut nopo budak dikirim ning Australia to. Seketonto sing dikirim iku nopo? Kang Mas, sabar mau. Barangku kabeh kejebur laut kabeh iki piye? Piye to bapakmu no? Juragan Garem iki kirim anu, kirim suket ning Australia. Kontainere tiba ning laut. Apa iso maut? Pabrikku kobong, duitku ilang kabeh, barang-barang sing dikirim nang balik kabeh ning londo bitinge jere kecilien lempere gedhe balene aku njaluk sing gedhe piye wingi terusan sing teng perwakilan Australia gene dikiriman mboten malah sing karyawan iki njaluk gajian iki piye Pak? Lah niku nggih kula nipun
tigang sasi lho dereng bayaran lho. Ya kowe kudu ngerti wong kanan kaya ngene, aku njaluk ngapa. Tapi ya macet banget wong perwakilan lho, Itali Juventus iku ya. Lho, gak dikirim-kirim sing nduk Jerman Bayer Munchen niku ya gak. Wah, hancur kabeh perusahaanku. Suarane ya seraki wong hancur iki. Bagi aku duwe ide apa iki ya? Anune entek wis gak iso. Bayarane aku duwe ide apa iki? Supaya penyelesaiannya piye iki? Sebagai pembantu ki aja mung nek apa iki? Nek juragane seneng ae lho paling pecicil. Saya punya solusi. Jalan keluar. Jalan keluar iki. Jalan keluar iki nek mboten salah mriko to. Jalan keluar iki lho. Pabrik-pabrik supaya urip meneh, reputasi ini supaya bangkit meneh. Karyawan ini bu mau demo tapi saya cegah. Ayo kepiye? Nanti mau mulai pun ajeng demo kabeh. Terus kepiye iki usahane? Iki golek suntikan dana ngendi supaya tetep bangkit? Pokoke apa ora ngerti to, mbok sing sabar mau demo jeragan wis kopi ae kuwi tas kresek. Kok arep njaluk nuntut apa sing dituntut? Kuwi wis anggap dadi dulurku dhewe. Apa-apa aku wis kandha karo kowe, mbok ya sing melasi karo aku. Seneng jare sebelaran iki ya sikil tetep jingjit ora ono kuwi. Ngeten pripun? Melu mikir piye-piye. Ngeten pripun? Abene lak tau menghina wong loro sing mriki niku. Oh iya, piye kae? Sing wong larat kuwi to? Lah niku. Terus piye saiki? Niku sing setunggal niku sakniki sugih. Ora mungkin ah. Loh, sugih mboten karuan. Wong kiri e telu kok. Sugih kok kire lho. Iki serius, iki masalah serius. Aku butuh bantuan ngono lho. Iki tenanan saestu niku. Terus kepiye? Utangku wis akeh tenan iki. Oh, sing sementara anakku kuwi to? Nggih. Lah wis omong wae. Entuk ngepek anakku sugih to? Nggih. Sugih iki wis. Lah niku cocok. Omong cocok lek apa? Apa piye? Kalau memang nanti pinjam uang untuk supaya perusahaan ini tetap jalan itu ditolak. Umpannya wis ngono bae. Nah. Umpannya Ndoro Ayu Muris. Pripun? Sik setuju aku. Oh, sik setuju. Kowe setuju? Setuju. Kowe setuju? Setuju. Nggih, kowe setuju? Setuju. Aku gak aku. Setuju aja Pak Pi, daripada ekonomi kita arep gini to, arep aku ki melarat kerat-kerat. Ning aku kudu usaha liyane. Masa anakku arep disara-sara ning gone tok sing biyen tak sia-sia. Kosek to Kang Mas. Apa ngene bae? Ini jalan keluar satu-satunya ora popo. Umpamanya Ndoro Ayu Muris niki disodorkan diambil istri kan sudah waktunya to, Pak. Sudah waktunya. Umpamane pitik ngono. Ya wis. Semlamber lah. Ya, wis ora apa-apa kowe dadi bojone sing biyen kae sing dionek-oneke bapakmu kae. Saiki rak wis sugih. Wis awak dhewe mulya meneng kok. Ben perusahaane bangkit. Ora apa-apa to, Pak. Wis ora apa-apa aku ikhlas. Iya. Ngoten pun to. Wis ora usah dipikir werna-werna. Aku jane gengsi lho. Ora usah gengsi. Masa anakku terus njaluk duit. Gengsi lho. Ya sejane niku wong panjene bocang pun wayahe ngedi. Gengsine salah ki dhisik. Gengsine salah ki dhisik. Sing penting perusahaan dia bangkit. Wis kuwi, Pak. Lah. Wis ngene wae, Dok. Ya wis. Iki wong tua usaha sing pungkasan sing kari dhewe. Nggih. Ya aku tak nenggone sapa mau jenenge sing wong sugih kuwi. Sapa mau jenenge sapa mau ki? Bagong karo Bagong nggih. Petruk iki ya, Truk. Sing ati-ati, Pak. Ya wis tak jarono. Aja nesu. Aku tak setia rono. Mun pirsa napa daleme? Merayu wis aku tak tak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya Allah, ya Allah. Sing ati-ati, wis. Masalah dhewe dhewe. Nggih. Nasibe manungsa durung mesti ana kalane ning dhuwur ana kalane ning ingsor. Nggih para sedulur. Mulane elinga sawek wonten nginggil tatkalane mangke badhe mengandhap. Elinga sugih marang mlarate, elinga waras marang larane, elinga urip marang matine Allahumma. Nah, jogetan nggih. Kau capakan wontening pelaminan kamar tidur. Petruk sambut dadi wong sugih. Menikolah. Menikolah ki apa?
Petruk kacaryosaken kalian Bagong Samudados tiyang ingkang sugih blegedegan. Ayo rapopo, wong kian sugih ngamale digedhekke. Wong sugih ana imbangane ngono. Ah sugih urung penuh kok wis sumbangan terus dateng mengalir lho. Aku ora tuku jas ireng. Eh, jas tuku apa diwenehi entos ngono. Tuku diwenehi piye to? Pundutan coba. Ah, ning welinge. Ning welinge. Sing berarti rak ya welinge mami danyang lorong ora leh rabi tenanan. Nek aku rabi tenanan sah aku mati. Nah iki mongko wong nek duwe dhuwit iku mestine kudu iso tuku apa-apa. Ngomong karo sapa? Sampeyan ya enek ora padha ae to. Lah iya. Jas. Batik es iki kowe jase kowe rumpine aku engko ya nek aku sing gawe malah kaya bakul soto awang gede ya aku takoni piye pas-pas aku wis ngono wae eneng tamu kon kon mrene monggo monggo mri. Ngopo to? Ki paling. Ayo sing di omah ki kowe kok ya. Lah wong maune ora sugih ki sugih kudu duwe asisten. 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 Iya temono. Panuwun. Nggih, monggo. Entar ngopo rene tujuanmu? Niki ngeten lho, Den. Nggih. Anak kula lak ajeng mangke bojo mbiyen. Niki kula ulungke tangan kula kali. Astrek, prek. Prake. Oh. Gue nek lancang tak malah gue lho. Jadi ini aku kan aku urusane. Gue tak? Saya dong. Ya bos. Terus piye? Niki kula ulungke tangan kula kali, pokoknya anak kula niki mangpek. Ngepek iki tegese ngepek. Ngepek piye? Ngepek anak apa ngepek? Ngepek bojo. Neng geniku ngepek bojo. Ojo nganti ya mas, ojo nganti kesuwen. Tak kira lah ya ora gelem. La sampean dadi mantuku. Amoh. Lho lanake pek bojo. Anak bapak iki mung trima apa? Loh, orang-orangnya anak mukti ki pak ya melu mukti ta mas. Ojo khawatir, ini ojo nganggep aku mantu. Njaluk sampean apa waton kuwi dipenani aku tak udaneni. Loh, ini kan bapakku ta mas ya mesti urung wayahe udo. Urung wayahe udo. Rasane dalang kuwi udaneni. Dituruti. Oh, dituruti ngono wae. Kaget aku mantu. Kula niki pabrik kula pun bangkrut. Bangun neh, dibangun meneh nggih. Ya. Disukani modal nggih. Tak modali nanti modal-modal. Wis. Nanti modal-modal piye, Nduk? Wis seneng karo mase Bagong iki? Kudu seneng. Jane iki aku ki ora tresno happy karo Mas Bagong. Ora sido, ora sido, ora sido, ora sido. Mengke riyen to niki kula rembuke. Lah ning ya piye wong mergo aku ki nyawang kahanane wong tuwa aku ki ya ning ati ki ora tega. Bener, Nduk. Tapi aku ora tresno ya tak terus tak kudu tresno. Tahu kudu gelem. Nah, mau niki ra tresno kene mbok trateni sesuk lak ya apik ya iki. Wis sesuk lak ya seneng. Iki apik lho iki wong iki. Nek mbok trateni. Piye? Ayo. Kok apa kok abot banget.
Menyatan itu kok. Kowe iki nggawa duit apa nggawa kopyokane dadu? Iki duit saking abote saking kae kok. Yo yo ra. Oh, yo ra. Lah iki duit iki tanpa nono. Endi, Mas? Iki lho. Saking abote. Waduh, saestu nggih niki. Ayo piye kok. Iki sukake kula nggih. Waduh, tanpa nono. Selamat menikmati. Lah ngene lho, ora apa-apa. Lah kula ming melu sampean kok, Mas. Wis lah. Utange Pawi wis ketutup kabeh perusahaan. Oh, sik sing penting sampean kecukupan nek kurang mengke mriki mle. Niki wah niki pun duwe abang-abang kabeh iki. Sak wulan ora cukup mang mriki malih. Saestu nggih, Mas nggih. Nek biasane sampean numpak mobil mobil sing rega-rega 320 juta nggih. Kula tukokke sing 400 juta. Matur nuwun nggih, Mas nggih. Eh, nek anak prei, anak prei. Anake tinggal. Aku ditinggalke nanti. Wes kanggo slamet yo. Heeh, matur nuwun bapaknya. Nuwun nggih, Mas. Salaman, Mas. Matur nuwun. Hati-hati ya. Pabrik tak aku. Hati-hati. Anu nak nuturane dhuwit tukane sikil berang bincang. Kelakon sing dadi karepanku. Kelakon piye? Loh, tapi kelakon piye? Biyen lehku kepengin karo cah iki saiki keturutan anak wis sukses. Lali. Egot. Let. Lali. Lali. Lah pancen tak tukokne baju ben ari. Cuma seare yu musyurae sing kae lho. Lah. Jadi ini keren aja melaku ternyata goyang-goyang itu. Oh iya apa? Goyang piye? Nah gue aja ngece-ngece ngono kuwi. Betul mana? Muris? Nih. Oh, aku butuh jamu ndok pitik ya. Ngono. Apa? Kowe iki luweh melarat nek ngantek kowe rabi. Apa? Wis so, aku pancen butuhku kuwi. Eh, kowe nek nganti rabi. Lho, nek nganti mati piye? Lali apa? Mati ra mbendi. Wis tenan lali tenan. Wis kono, wis kowe nek setuju ya rene. Yen kowe lali aku ra melu apa-apa. Wis, aku mau kumpul karo kowe. Mule aku. Karo kumpul kowe aku malah ora seneng. Goyang aneh, jajal goyang saya. Dangdung tak, dangdung tak. Pengin. Yo ben, kowe meri. Ben nih masih oblorok ora apa-apa. Piye Muris? Piye? Dadi bojoku? Ora enak wong lanang kejaba aku sing sembodo. Aku gelem dadi bojomu wong ya panjenengane wis ngewangi wong tuaku. Wis nutup utangi wong tuaku, wis slametke keluargaku. Aku ya wis aku gelem Kang Mas. Utangi bapakmu wis tak tutup sedelok maneh tak tutup usiane. Eh aja to. Ben ora ngrusuhi. Ya. Tak berdendang. Ya wis ayo. Sira Mas. Tidak semua laki-laki bersalah padaku. Ketek ogleng memarahi. Oh, benar-benar gue nanya. Gak semangat lah.
laki-laki. Berikutnya adalah Camelia Malik. Iki jeragane. Mau nikin percobaan kok. Iki sapa iki? Niki Muris. Seneng wae kok cuwedi. Muris kuwi opamu. Percobaan tante. Aku bojone. Apa? Iki bojomu. Sekretaris. Sekretaris. Teman tidur. Yen kowe ingkar janji pada diriku, Tite Nono, kowe bakal mati. Kayal. Kayal. Wong lanang ora tanggung jawab ora genah ya kaya ngene iki. Niku aku batis. Wong sing sering seneng turun. Ngimpi-impi-impi sampean to. Ngimpi to.